jelas nada bergoyang Pak De Karlin asik. Monggo masuk gang Mas Laman, Mas Rebo. Janji sing to ucapake jebul amis ana lambe wong manis aduh kepiye banjur apa to tegesi kembang sing to gawa mrene jebulmu masemon wae Mas Repo atiku ora grahi liramu bakal citra duh Gusti nyuwun ngapura lenteng agung bergoyang monggo Pak Karwin katenjang dene iki atiku orang kraito yen sliramu bakal citra duh Gusti nyuwun ngapura spesial kanggo Pak Karmin Mas Rebo Lenteng Agung oke Mas Sugeng juragane Parum asik Mami Cynthia Kitan kantor kang Kembang Wiwin Widayati Pondok Gede. Yuk kek
Mas Sugeng kena jambu alas. Iki disuwuk kok ganti jambu alas. Ah budhe randa kempling. Anjing. Saya mantap aku keas paling gusti. Mohon asih sayang dekat Maha Suci. Sembah nuwun lho Mas Rebo. Berkah selalu, panjang umur, sehat, banyak rezekinya. Nah, ayo, Pak Deku Komedi, Pak De Parjan, Pak De Karmin, monggo pesan Pak Senen, Pak Deku Parjono. Pesan tayung sinar ngan kadang-kadang campur sari jelas naga. Galan
aja ditiru. Ayo mas kice kiring, ayo mas berangkal bergoyang. Kijing miring ampun lenggah rumiyin. Niki berangkal tesedipun goyang bersama dengan duo sindene saking Sragen karan saking Boyolali. Legend. Heeh, ngundang anak diatur ke sisan DNI. Nek karo Dik Iyus ki aja kuwatir. Ugi tan kantun kagem Mbah Warso 71, Mbak Wanti-wanti. Ugi Mbak Starsel, Mbak Purnama Kinandi. Dan juga Mbak Wiwin Widayati, Mas Reza Widodo. Oi, Kipraca. Kotok lah unine tokeh, serapa garing arane gaplek, senjal kayu arane teklek, epani mulai bengi arane. Terima kasih.
Pram Sisan. Yo diatur ke. Teling singan to asik. Spesial kagem Mas Grandong, Mas Reza Widodo, Mas Marcel. Asik. Rawa kompeni ngawi bergoyang. Bayoran lama. Mari mas, monggo. Barang sampan I'm not afraid to die.
Masukkan ke
Mas Rebo.